Ngaturaken waosan cariyos cerkak basa Jawa kanthi irah-irahan Lungiting Asmara déning Bima. Kang asma Mbak Anita Gustin sing kondhang ayu tur genit. Lagi wae rampung maos asmane para sutresna acara campursari tamba tresna. Kalajengake muter lagu Lungiting Asmara sing dikumandhakake penyanyi kondhang Didi Kempot. Nalika semono aku isih sinau ana pamulangan luhur Universitas Gadjah Mada ing Ngayogyakarta. Aku njupuk jurusan teknik sipil lan isih lungguh ing semester sekawan. Kanggo ngadepi ujian semester sing ora suwe maneh kababar, olehku sinau mempeng ana njero kamar. Dumadakan lawang ngarep ing ruang tamu, ana sing notok saka njaba. Aku enggal menyat saka lungguhku, mlebu ruang tamu lan bukakake lawang. Sawijining wanita setengah yuswa wis jumeneng ana ngarep lawang. Pasuryane katon semringah, pakulitane kuning nemu giring. Isih ngatonake yen jamane isih timur biyen mujudake wanita sing ayu. Durung nganti dak acarane mlebu, panjenengane wis disiki uluk salam kanthi sumeh. Assalamualaikum, punapa Pak Sukirman wonten dalem? Oh, wonten. Wangsulanku karo ngacarani lenggah. Aku tumuli mlebu ngaturi bapak ibu yen digoleki tamu putri sing katon miyayeni lan semanak. Bapak ibu miyos kanthi rasa setengah sujana ngaturi pangayu bagya. Ngerti yen bapak ibu katon tida-tida, tamu mau disiki ngenalake. Nderek nepangaken kula Bu Hendra saking Semarang. Nami kula Alit Sulastri saking Dusun Delimas. Panjenengan rak Bapak Sukirman saking Tegalrejo to? Mengkono pengandikane. Bapak rada mlenggong. Dene tamune wis ngerti kabeh asma lan asal usule kanthi pratitis. Banjur atur wangsulan. Inggih leres sedaya pengandikane panjenengan. Radi kaget. Kok panjenengan sampun pirsa sedaya? Inggih, sowan kula mriki pancen gadah niat nglarah sederek ingkang sampun dangu mboten nate kepanggih. Sawise diacarani lan dipanggihi bapak ibu, aku bali mlebu kamar maneh, nerusake anggonku sinau. Saka kamar dak rungokake anggone padha ngendikan sajak gayeng banget. Padha gumujeng tlesih tinlesih nalika isih padha sekolah ana HIS. Sekolah dasar jaman Londo. Sabanjure ngendikake urut-urutane para sesepuhe dhewe-dhewe nganti gathuk yen sak temene tamu mau isih sedulur cedhak. Lan yen ditelusuri Bapak ngaturi, Mbak Yu. Sasasi sawise ketamon, Ibu Hendra saka Semarang mau kelakon aku nempuh ujian semester. Lan hasile lulus munggah ana tataran sak dhuwure. Kanggo ngedhokake ketegangan sajrone sinau nempuh ujian semester, aku nglegakake libur dolan menyang Semarang. Ngiras-ngirus niliki kadangku tuwa Mas Suparto. Panjenengane nalika sinau ana Yogyakarta. Nderek kos ana daleme ibu. Dadi sapeturon karo aku. Mas Parto saikine wis makarya dadi guru SMA Semarang. Tekaku ana daleme Mas Parto ditampa kaya sedulur lawas sing wis suwe ora ketemu. Lan dipeksa nginep
Sawetara dina ana daleme ing Lampersari. Ing sawijining sore, pinuju langite padhang semilak, Mas Parto ngajak mlaku-mlaku, golek sore. Satengahe mlaku-mlaku karo nikmati kaendahane kutha Semarang ing wayah sore, sinambi ngobrol. Ngalor ngidul, dumadakan Mas Parto mbisiki aku. Ayo Dik, dak ajak niliki sedulur saka Tegalrejo. Hah? Iya, nyumanggakake. Wangsulanku mung manut wae. Aku pancen ora damang karo dalan-dalan ing kutha Semarang. Bareng lakune menggok mlebu dalan cilik, dak waca jenenge dalan Gang Mangga Sekawan. Lakune tumuju omah cilik katon resik, nomer omahe katon cetha. Sekawan welas. Nalika Mas Parto uluk salam, krungu wangsulan saka jero omah. Monggo. Lan disusul mbukakake lawang, Kyai Putri sing kagungan dalem mau ngacarani awak dhewe mlebu kanthi ulat sumadulur lan sumeh. Ing batin aku ngudarasa, ibu iki rak sing wis tau tindak nang omahku yogya biyen. Mas Parto ora wigah-wigih ngetuprus ngendikan gayeng lan ger-geran katon akrab banget. Semono uga nyonya rumah sing ora liya ya Bu Hendro. Olehe ngendikan gemrapyak ibarat ora bisa diselani. Anggone ngendikan tarik-tarik. Nyeritakake wiwit kepanggih Pak Hendro Prayitno sing nalika dak sowani kapinujon tindak Purworejo. Nganti susahe dadi garwa tentara sing luwih akeh ditinggal tugas nalika jaman revolusi. Sawise ngobrol sawetara suwe, Bu Hendro nimbali putrine. Sri, iki sedulure dhewe, mbok kenalan kene karo diatur unjukan. Iya, Bu. Wangsulane swara kenya saka jero. Prawan sing ayune uleng-ulengan metu saka lawang karo nggawa baki isi unjukan. Sabanjure Bu Hendro ngenalake putrine sing aran Sri Rahayu. Nalika salaman, atiku nratap sumlengeren nyawang endahe widodari saka Mangga Sekawan iki. Sajrone nerusake obrolan, olehku nyawang pasuryane jeng Sri Rahayu prasasat kedhep Tesmak. Sawise dirasa cukup anggone medhayoh, Mas Parto lan aku nyuwun pamit. Ana dalan tumuju Lampersari, Mas Parto nambung. Priye, jeng Sri Rahayu? Upama dak gathokake karo sliramu apa setuju? Pitakone karo nglirik nunggu reaksiku. Wah, ya setuju banget. Dasar aku wis wancine duwe pacar. Wangsulanku karo mesem. Aku ndedes maneh kanthi kebak rasa gumun lan kepengin ngerti luwih adoh. Mas Parto kok bisa ngerti yen ana prawan ayu sing pidalem ana gang cilik ing kutha Semarang, lan maneh ngerti yen isih sedulure dhewe. Mengkono pitakonku. Mas Parto mangsuli karo gumuyu renyah. Mbak Yumu nalika isih gadis, rak nderek kos ana daleme Bu Hendro. Dadi nalika aku macari Mbak Yumu, aku wis kenal lan aku karo Mbak Yumu duwe kretek gathukake jeng Sri Rahayu karo sliramu. Wong loro gumuyu bareng sinambi nerusake laku mulih menyang Lampersari. Diselani leren tuku martabak kanggo ngoleh-ngolehi Mbak Yu Parto.